Akhirnya dicolongnya kok kenangan wae, Jan. Kapan ngono nyambayang ngono. Lho, dereng wangsul, Mbak. Mbak. Jenengan kan dereng wangsul. Oh, iya. Walah, Jangan cara watu-watu. walah. Ini bakulnya galak-galak koyo ngene iki. Kayaknya jaluk kembang bol. Kok mae adoh ya gitu wetan Yogya kan ora iki. Kue kuwi. Ora patut ya jan ora galak iki. Oh iya. Ah, ning asline ora galak ya. Kok nenek wong jajan ki gendang ora galak. Galak lain. Tangannya kok ngono aja ada susuk 20. Punya 30. Lur, iki mulai dari kecil lagi pakai blonjong. Bawa jamu. Pinten niki jamune? 1.000. 1, 2, 3. Kencur. Oh, kencur. Oke. Kencur ya bener. Niki kencur. Kunire kalih kencur setunggal 2.000. Kalih napa meleh? Yo. Tempe plastik mboten. Tempe plastik, kerupuk, lombok. Tempe plastik. Oke, niki jenengan milih ya, Mbak. Sing dadi nang. Mboten enten sing dadi niku wae. Entene bakal sedanten. Lha enak-enake wong kok sore wae. Sik wae. Enak dicampur diwai iki. Niki. Lah niku wong kula jenengan kula pilih iki jane. Tak pilih ki apik mau jane. 4,5 cek 500 wae. Oh, Royko. Setelah kemarin libur jualan sayur keliling karena 0 rupiah, sekarang kami mulai dari sedikit demi sedikit. Terima kasih banyak untuk kalian semua yang telah mendukung kami. Dari komentar, like, dan subscribe dari kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki. Ya apa mak jenengan ki, Mak? Aku di lombok. Ora? Mungkin di bawang ora. Ora enek lombok iki sedulur. ngono, Pak. Lah Ijek sedulur karo bawang. Lombok iki sedulur karo bawang. nek ngono lombok wis dituku karo 2.000 sik sak. Iya lur, kahanan ning desa kaya ngene iki esuk. Enek sing rono, enek sing nonton mbeke mana. Makane jalan. Oh nggih. Lah sawahku dicintake gak bisa. Oh alah, manak piro wedhuse? Wedhuse Mas. Dadi papat manak loro. Papat wis tok mati tak tangisi yo. Waduh, nangis terharu no kowe. Wah iya. Dhisik tukon piro wedhus? Itu saya kata gitaninya. Iya, aku tuh mau Wong layung, lah wong kasih tak ibu kok buat kok aku kayak anak iki anake gede salah. lah wong kurtik kok lho aku lah mosok kon genteni. Kok iki nek emak kasih aku kecil munan kok anake Pak. Hah? Ae seorang gede mas. Ora ndek dhuwit itu. Makane ditandake aku anak aku tabungan di wong Oh, iya. pesen ora liwat-liwat. Oke. Arep cici ke marke yo manung anak kuwi cici ke marke semuanya. Oh. Jangan pare. Suasanane ning desa. Iki prei Mas nyambut gawe nih Mas. Walah dino Minggu ya prei ya. Prai iki wis prai total ngene anake kok arep makan perjuangan perjuangan karo anakku. Oh walah. Yo mlolomboke isih kewe arep mama. Lah iki tukoke tahu. Bakso.
Apa meneh sing arep tak tawak iki ya?